guling umat ingkang wenang paring syafaat nenggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuwun kula nuwun amin pasangan lima tabik sinabeta ing iladane linepat ing tulak sarik miwah siku dendane Gusti. Dene kula kumawantun ngadeg Jejeraga wonten kersa panjenengan sedaya awrat nuhuni dawuh timbalanipun Bapa Serit kinen nderekaken lampeng adicara langen tayub ing dalu menika. Gelaring budaya langen tayub ing dalu menika minangka wujud syukur kunjuk mringersani Gusti awit kanugrahan ingkang tansah pinaringaken dhumateng panjenenganipun Bapa Serit. Mliginipun rikalenggan menika ingkang putra putri wong ayu endang Dwi Sapitri ingkang mus arsa winengku priya bagus pramila ing rikalenggan menika kinarya tandha syukur mirsani Gusti keparing sedya Bapa Serit anggelar tasakuran wujudipun langen tayub kasuwun berkah pangestu panjenengan sedaya mugi lampahing adicara ing mangke Purwa Madyawasana Ulus Raharja kalis ing Rubeda lan Sambikala. Perlu kawuningan bila lampahing adicara gelaring budaya Jawi adiluhung langen tayub ing dalu menika sinengkuyung dening para kadang mulya laras manunggal ingkang dipun pandhegani panjenenganipun Bapa Lasirin ugi sinengkuyung Tri Widawati ingkang Sulistyawarni ingkang angka setunggal Jeng Kristina angka kalih Jenghani jangkep Tri Widawati Duk Priska kami sesangkatan ngerayu ugi sinengguyung sawetahipun dening AGS Audio perkadang para tamu ingkang rinengga saking panghormatan wilujeng lelenggahan kanthi sekeca lan merdeka sinambi mirsani ridane para kadang mulya laras manunggal ugi widawatinipun lan ugi ing mangke para kadang ingkang nderek ngregengaken swasana nenggih para kadang sutresna langen budaya langen beksa. Sepisan malih kasuwun berkah pangestu panjenengan sedaya murih rahayu sedya lampahing adicara mangke sesarengan mulya laras manunggal.